duwe aji lembu sekilan kuwi lek dibabat musuhe kaya kena ning sak temene ora kena. Mulane diarani lembu sekilan ki sak temene kurang sekilan nak. Ngono iku ning rumasane sing babat kena. Ya rene kok sakti-sakti iki rena-rena. Lah apa meneh yang diarani duwe ilmu penembukan nak. Lho paling. Oh jenenge penembukan iku wong iku lek duwe ilmu iku lek mek digepuki karo bongkotan pring meneh sing ajur bongkotane pring nak. Ngono, heeh jenenge penembukan dadi lek diwatek awake iku kuat atase ya kaya tembok ngono iku. Mulane lek mung dipentungi bungkutan pring sing ajur ya mung pringe. Nggih. Ade, ini kalau penasaran bab apa nak? Anu rin, Pak Ade, ini yang rin kok ilmu nih kok reno-reno, Pak Ade. Oh, ngono. Dan terkenal sekti-sekti ngoten lho. Oh, iya nak. Nggih. Lah ya iku mau. Wong jaman biyen iku, ya to. Pancen sing ditiru iku ya bangsa pengageng-pengageng penggede jaman kerajaan bareng iku nak. Lah biyen iku jaman kerajaan kan yo anane akeh peperangan bareng iku mulane padha sing diudi ilmu bangsa ilmu aji nak tegese kekuatan ya to. Ngono iku luwe-luwe bareng wis apa jaman saya maju tapi durung kaya saiki ya to akeh begal, akeh rampok, kampak sak piturute mulane sing diudi bangsa aji pamane saiki contoh ana sing kena diarani aji lembu sekilan. Ah kuwi anu nak upamane wong iku kepethuk musuh ya to. Kepethuk musuhe nggawa gaman umpamane apa pedang apa arit iku lek dibabatke nak karo musuhe dibabatke lah sing duwe aji lembu sekilan kuwi lek dibabat musuhe kaya kena ning sak temene ora kena. Mulane diarani lembu sekilan ki sak temene kurang sekilan nak. Ngono iku ning rumasane sing babat kena. Contone ngono kuwi. Lah lembu sekilan. Terus ana maneh aji gajah wulung. Ah, kuwi kanggo karosan nah. Nggih kerusan. Ngono kuwi. Lah terus leke bangsa maling biyen ampuh-ampuh nak. Maling gedhe. Kuwi mesti sing akeh golek ilmu aji sirep Wigananda. Monggo kacarita lek ana wayang sing duwe Indrajit. Lah terus kuwi ana maneh sing goleki tulake ilmu yaiku nganggo ilmu tulak Aji Dipa. Kuwi nggih Aji Dipa. Kuwi tulake Aji Sirep Wigananda mau nah sing kuat nulak ming kuwi to Aji Dipa. Kacarita yen ana pewayangan sing duwe Wibisana. Aji Dipa iku ngono. Terus ana meneh sing jenenge Aji Candabirawa. Kuwi kejaba karosan ya ngasekten nah. Ngono iku. Terus maneh yaiku sing kena diarani Aji Tugumanik. Tugumanik iku lek biyen nak sing ngangsu ilmu oke-oke dalang nak. Dadi dalang iku lek duwe kuwi ilmu Tugumanik kuwi mulai lingguh ngono kaya ngoncorong gagah ganteng ngono. Heeh.
ngono. Terus Aji Tuguwaja. Iki ceritane Simbah biyen. Aji Tuguwaja iku ora tedas buru. Lah kuwi biyen jaman kerajaan Majapahit sing kagungan Patih Gajah Mada. Iku jaman Majapahit lek Demak Kanjeng Sultan Trenggono. Iki Aji Tuguwaja. Terus Aji Senggara Macan. Kuwi nggih ngetokne penggirisan. Penggiris. Dadi lek nyewara getak wong gampang mangkeret, gampang wedi. Lah critane simbah-simbah biyen sing sok duwe ngono iku bangsa hakim, jeksa, pokoke bangsa panguwasa sing tukang ngadepi perkara. Kuwi, kuwi sok duwe aji sing jenenge Senggara Macan. Terus ana meneh Aji Ulan-ulan Pambungkeman. Nah, kuwi sing sok gawe ngono kuwi, kuwi wong sing kerep utawa wong profesine neng bab kesenian. Kaya to ya dalang utawa lawak utawa ya pokoke wong sing neng kalangan seni. Nah, supaya neng kono lele neng kono kuwi pentas ngono. Pentas kuwi aja sampe dicacat wong, dilokke wong, padi dibungkem ngono. Isine mung seneng ngono kuwi. Terus ana neh pengasihan Panji Anom. Dadi wong iki yen duwe ilmu Panji Anom iki disawang yo kejaba awen nom yo ganteng, gagah ngono kuwi. Nek niki Pak De, Gelap Sayuta niku. Oh, Gelap Sayuta iku padha karo Senggara Macan niku, lho. Ngono iku dadi lek nyuwara, dadi lek getak wong ya iso. Wes pokoke cara anu saiki tengane jatuh mental kae ngedon ngono kuwi. Sangka wedine. Ngono iku. Dadi kuwi mau sing nate Pak Di biyen diceritani simbah-simbah wong sepuh-sepuh biyen ki pancen ana le tegese sing nindakake. Dadi ya gampangane wong meguru. Aji kaya sing diceritake Pak Di mau. Iki Pak De lek. Heeh. Begenen iki Pak De. Begenen iku anu wong duwe begenen iku malah sing apik dheweke upama nek sanak sedulur apa gedhe apa cilik lanang wadon kena geni. Lah iku lek nambani tijab mujarab. Wong Pak De wis nate preso kancane Pak Di biyen iku ana sing duwe ilmu iku. Dadi lading niku dibuwong ngono sampai murupe biru. Pak Di dhewe ya gumun sampai wedi. Iku lho kok pawonan murupe biru didudut muarang wujud mawa dowilat ngono lho Lho ngono iku ya ces. Akhire bocah sing kena geni mau didilat nggon sing kena geni. Akhire bocah iku maune jan nangis kejel-kejel wong nyatu bocah cilik kena geni mbonyok nggon sikil ngono dlamakan iki sakal meneng cap terus turu bocahe sesuk ngono tapi nambanane ya ora mung sepisan kuwi dadi sesuk ngono bisa ya alum ya garing ngono iku pancen lek iku Pak De weruh dhewe mergo iku biyen pas kancane Pak De sing duwe iku. Nggih. Wonten malih Pak De sing recahe Pak De sing gadah ilmu-ilmu sing ya selain begenen niku. Oh, anu Pak De biyen niku duwe kanca tukang ngremong. Nggih. Kuwi tapi aku yo ndak takon. Napa posone piye, jopone piye? Ndak takon. Ning kuwi dheweke pancen aku kan tau kondo. Sampeyan lek ngremong tak akoni padahal
lek ditliti remo ngamu ki ya wis mek biasane wong aloke kok jan hebat. Malah kalau mangsa lek ora remong kuwi ndak srek nonton ngono. Dheweke anu nak duwe iku apa jenenge ilmu pengasihan ya panjian nom iku nak. Heeh. Ngono iku jarene. Lah sayange wong ya jaman semono sik padha nome aku iku wis ora gape ngono-ngono iku ndak pati nyaruwe ya wis kono-kono ngono. Panjian pengasihan. Iya itu. Iki matur nuwun Pak De. Ya, Wau kula napa cuma penasaran Pak tiyang riyin kok sakti-sakti ini reno-reno. Lah apa meneh yang diarani duwe ilmu penembukan nak. Lho kali. Oh, jenenge penembukan iku wong iku lek duwe ilmu iku lek mek digepuki karo bongkotan pring meneh sing ajur bongkotane pring nak. Ngono, heeh, jenenge penembukan dadi lek diwatek awake iku kuat atase ya kaya tembok ngono iku. Mulane lek mung dipentungi bungkutan pring sing ajur ya mung pringe. Nggih. Wong malah ceritane Simba iku tau ana wong sing duwe iku pas no kebunan macul terus leren ning sor wit klopo keceblukan klopo iki lho sing pecah klopone. Ngono iku Sampai ngoten. oh iya lagi diiku tapi yo iku to nak panjen yo ngelmu iku kelakone kanthi laku lek pancen nungkune kuat lakune kuat yo ora nutup kemungkinan iso kasembadan ngono iku Panimbukan hati mireng Mbah nggih. nah iya iku ngono kuwi kekuatane apa iku wong lanang wong wadon lho iku lho nak jare lek mek upamane tugu kena dirangkul ngono gedine kena dirangkul lek dirangkul dipiting iso potol nak Remek. heeh ngono iku Sakti niku. iya itu penembukan sebagai penembukan heeh Lek niku Pak De. heeh Kula sepi angin. oh lek sepi angin niku tinggi anu nak pokoke tinggi mlaku adoh wong jenenge sampe angin dadi wong iku wis ya selakune lek disawang wong biasa ya wis kaya angin nak lap ngono kuwi wis dadi iku lek biyen pancen anu nak apa iku rekne biyen ki yo arang teng arah ora ana sepeda ora ana motor Nggih. dadi wong ki sing ahli laku ahli tukang ngadoh kuwi sok gunane ilmu kuwi nak sepi angin lah iku ngene lek upamane duwe keluarga ya upamane anak Nggih. ngono pengen melu bapake lunga lah bapake kuwi mlaku ning duwe ilmu kuwi dadi anake dicandak ning ora kena noleh wis diweling ora wis tak jak ngene kok ora oleh noleh ngono dadi wis urung nganti kesel roh-roh ngendi sing dituju ya sekonggone ngono nyatu kaya angin lakune Niku wonten lakune ya Pak De. oh iya kabeh ilmu iku mesti ana lakune nak ngono iku Pak De gadah napa mboten? Pade angin asep biasa ngono kuwi. Dadi apa kuwi malah angine Pak De iki lek ora iso metu malah bebayani tenge Pak De wis sesak. Nggih Pak De. Ngono Pak De. Iya pancen ya ngono, heeh. Iku temen-temen. Ya ini matur sembah nuwun. Iya no. Oke, wonten wancil itu dibahas malih. Ya. Babagan ilmu-ilmu niki Pak De. Matur sembah nuwun mugi saged pinanggih malih. Iya, Wis lajenge Ade. Muga sanak sedulure dhewe kabeh ae tetep diparingi kuat slamet, segera waras, adoh sangka Buddha rencana lan sukses sakit. Nggih, Semono uga Pak De. nggih. Awet oleh iso umuk-umuk Nggih, nguri-nguri budaya.